Ketok matikan ngono lho. Sek. Wong telu, tenang sampai empan. Alah. Iki. Yo. Alah. Persiapan kenceng-kenceng sih lur. Infone bodong boleh balon lur. Balonnya 50 meter. Pemula tidak boleh menyumat. Bome lur. Ini nang Arul ya. Lihat pucuke. Orang amen. Hayang lur. Sik, iki nyelamati kuwi ra nganggo anu judek wis. Aja rokok, Usman. Kopori. Mula rek. Kayu bolongnya. Orang bulung. Iya, Oh, ayo. Alah. Lemah tok. Yang rai kabeh lemahe. Wah, ngene kok keren to. Gayeng. Mecen. Wes. Lengkat ora li. Terus nyimet lho, Pok. Men kebak sik. Angine lho iki kelok, Kang. Angin oke sang ini. Nah. Ini lho mendung. Kini sio kae. Diisi keloan mendung. Mendung kok, ngelok. Oh iya. Koal kentut. Bolong ambu. Oh, kalau masuk lur yang berempat sampai pedes. Nah, kulon rapet. Apa nih? Lakban gumimi. Apa ini? Lakban. Bagian yang dipasing ya. Oh, apa iki, Neng? Neng. Mertone piye kuwi? Iya kayak dipasang. Mertone tak eno. Anune sik lho, apa jenenge? Uceng-ucenge sik. Iki mendung lho. Tengah-tengah di entrono di. Mertone sing cekel wong telu iki. Pilih nek yang Nah. Kalau masuk. waduh nyamo to. Iki HP putra. Deklek. Iya. Etan ren. Kan ini lho, ini lho. Sapa sing nyemet? Ketok matikan ngono lho. Sek. Wong mertone medun lho, Dang. Topo kae? Anggur kon wulan sik. Anggur kon wulan sik kesuwen. Iki buka wong. Ya dibuka no. Sik standi. Wis ana wonge kabeh komplit. Soalnya kono kene anu. Dul, Simon. Lecone. Mertone. Kelepet kan mantap. Bukan. Allah, iki mari. Lah aku langsung del to. Sik tak enak ta. Wis iki karek iki cepet dhisik. Si loro. 3. No, tak berang no. Dawa to. Loro. Telu. Anu sing ngopeni. Cepat iki. Semetan. Ya. Berapa itu? Dadi abanane lah nyumet mercone kuwi. Iya. Sik to, aman lho. Semut. Abanane. Lainnya ndi ka engko. Ya kok ngeser. Sik anu lho, bercon tiap bani lho. Oke siji, loro telu ke. Kurang anune nggon uceng-uceng. Sa ngale sa, kowe ngale sa. Sa. Ngale sa. Taungi terang. Anuna solar terus suwi. Hitungan telu no. Gundule iki. Ben ngale, ngulon, tak cilik ngulon. Sik alon, tenang. Iki aja ngale sik, iki lho. Nih. Tak hitung ya. Mana tak ya? Siji, sik lho, santai. Siji, lo, papat no, loro, telu. Tenang sampai empan.
Alah. Abote abote. Iki. Mertone. Yo. Alah. Aja di video iki suara.